Lur, ngerti kipangaran apa? Iki jenenge lumpur wale. Yo mesti diwale, lega diwale yo kosong lur. Nah, aku ngenteni ambek pesen ya. Iki ono gambar sing mencurigakan sing perlu difoto lur. Wah, iki koyo estetik banget deh. Ono kawat, terus ono tembok sing bertekstur dan warna iko invoice lek di edit di lur. Let's go, 1, 2 Cikir. Wonder kan? Hasilnya di luar nastar lur. Cikir. Balik menenang lumpur walik lor. Ceritanya aku pas isu-isu kating kudak sarapan pecel. Kak demu pecel lewat di tunu pasar besar. Pecan hatuan kato opo yo mumpluk-mumpluk ke wete-kete. Hei tiba iki lumpur walik lor. Kak suwe mari tak tinggal motret abstrak. Lakok wis rawa me podo gembruyuk tuku kapyeh. Mas-mas yang dodolan iki sampe bingung. Kualahan koyo i. Tai ku wongi sampe melet-melet koyo kepingin pisan. Biasa mas le itu termas. Wis lur le lewat ke tru pasar besar Malang dan dicoba. Le buka aku kurang begitu faham soalnya aku gak takok. Nah kira-kira aku tuku iki jam 7:30 wisu ah. Tapi sing jelas aku lewat pasar besar jam songoan ku wis gak ono. Mungkin wis tutup ya wis kentekan. Le arkane 5000 lur. Tapi kawa deketnya mumpluk-mumpluk. Entek luru yo langsung kelenger le iki lur.